Emang iki aku lapo? Aku juga salah. Encen iku cowok idamanku kok. Masalah. Aku yo seneng karo wongi yo tak dungane sih. Wong sih seneng karo aku yo. Soalnya kan aku cantik. Kayak cewek-cewek Korea. Aku kan cantik. Wah. Kowe iki cantik apa tel. Rainem tah kok babi. Tak pandakno nak we. Tak pandakno sing duwe cowok kuwi. Tak pandakno nak we. Sumpah ben dikuaplok kaset we. Sik. Modar we nak bar iki. Siji loro Ono apa tah tel hari ini? Berarti aku lagi nyalakno kaset iki lho. Nggih mentong kowe. He, kon ngerti sing jenengane Sutri si miliki tiku ra macari cowok piye ngono iki langsung ku upload ta karo kaset Tenan. Ngapusi ah. Duh, si. Iki kok Sutri semiliki kok kaya cengeng-cengeng yo ning video. Asale si tak parani kon. Awas. Sebelum itu guys, kalian harus mengikuti saran